ya klampis ireng ingkang minangka suwing padukuhan Karang Kedempel winastan Kyai Lurah Semar ya Kyai Badranaya ya Sang Hyang Ismaya dewa kang ngejwantah ing Madyapada wis dadi kersaning priyangga lamun Kyai Badranaya ngejwantah ing Madyapada kinarya pamonging satriya agung traing Witaradya tanah Jawa bakal ayem tentrem kalamun den embani dening Kyai Lurah Badranaya ya Kyai Lurah Semar Nujari Sukramanis Kyai Badranaya nembe wawan sabda kaliyan ingkang garwa Dewi Kanastren tuhu putri ingkang bekti bangkit ngladosi Kyai Lurah Semar ing padukuhan Karang Kedempel sanyata ijo royo-royo ijem riyem-riyem kahing pala gumandul pala wijo pala kependhem tetuwuhan ingkang sarwa diweni anjalari ing padukuhan Karang Kedempel murah sandang pangan papan dasar Kyai Lurah Semar sengkut ngganyo ulah tetanen jinising pantun dipun tanem wonten pesabinan kuning kados masinangkling pala gumantung pala gumandul nuduhake yen kayuwang Karang Kedempel tansah migatekake marang murahing boga dene Dewi Kanastren sawijining wanudya kang wasis ing samukawis menapa malih menawi bab prigeling olah-olah ingkang edi miraos najanta prasaja kewujudane nanging miraos rasane menika Dewi Kanastren ing kalodhangan kala mangsa ugi wasis ngenya ngadi salira ngadi busana kados pundi sesanti ingkang winastan ajining diri saking lati ajining raga saking busana Kyai Lurah Semar Darah Kanastren wawan rembakmu doraos kados sing wijiling lesan